Semar Mulyo spesial kanggo Mas Bejo. Mas Bejo Karanganyar bergoyang Mas Bejo. Lamun warung sliramu batin iki anane tan sarengmu rasa tresno kang tak pendhem sarwa mikir ati rapi iso jejeg. Karo iki yo. Heeh. Ayu-ayu iki. Heeh ya, Ben. Nom-nom iki. Pinter-pinter iki. Nakal-nakal iki. Nakale barang mbok tututke lho, kono kalem kok ya. Unyang-unyangmu loro tak delok mau. Nang ngendi? Masa unyang-unyang ngarep? Beda, Mas. Andeng-andeng. Kuwi andeng-andeng. Lha. Toh. Ayo, Bun. Itu soplak. Ngersake rek. Lo sawa sapa Bablasnya kasu kuning. Wera mikir ta, Bro. Asik. Spesial kanggo Mas Bejo. Karanganyar bergoyang. Lamun warung sliramu batin iki ana setan sarengmu rasa tresno kang tak enyer sarwa mikir ati iso matur nuwun Mas Bejo. Asik. Gole konku nandang loro iki
bisa ngocati. Mas Bejo, salah kula niku napa, dosa kula niku napa? Menawi kula niku lepat nyuwun pangapunten, jeneng kesen kula pijeti. Lho kurang pripun? Ya sing Kaya isa. kebangetan lho kancane 55.000. Lan jalukmu piro? Ngertos kula niku omahe adoh, tol bensin niku 250. Donga sik. Ya Allah, ampuni Bilqis. Ya Allah, ampuni Bilqis. Ya Allah, paringi 50. Ya Allah, paringi 50. Ngono lho donga ngono lho, aku mau ndonga sik. Nek jenengan mboten seneng penyanyi lanang. Nyanyi. Ya. Aku. Kowe iki cah wedok kok kebablasan. Iki lho. Ya kok sik toyo ya. Kowe ki Aku senenge main belakang. dodol seome apa piye kowe ki arepan? Jajal sing nyanyi wedok. Kok sik tak incengane sik. Engko. Ula-ula. Ula sawah sapa mandung. Juragane bakso kan juragane jamu. Dek Pak, juragan bakso kan juragan jamu. Elingo marang janjimu, wong ayu nidrane saiki tupuk wis lali ilus kedune. Cupone dadi papeling nalika biyen kowe sing nyanding ono mrene isih tak gowo Sawer Dik, bisa nadyan mung sedelo ra nyawer ra masalah ra patek enak Sawer Dik. Mas aja kaya ngono wong ki kudu sabar lho Mas. Dudone yang bolone kepyok Dik. Gen ngerti nak bolone kepyoke ya nyawer ae Dik. Sawane Dik. Ayo, pira-pira ki ditampa lho Mas. Sawane Dik. Kabeh kuwi gumantung amarga perbuatan. kowe 100 lho Aku mau donga ya Allah paringi 50. Ya Allah paringi 50. Ya Allah paringi 50. Ya Allah. aku ngene iki Rik ya iromane 3/4 ya Allah paringi 50 Yo ayo coba. Rik Ayo, iso ya ora? Allah paringi 50 ya Allah paringi 50 ya Allah paringi 50 nanti paringi ya wis Kelo diparingi. Bilang apa? Sebagai anak soleh harus bilang. Kalau dikasih itu harus bilang apa? Anak soleh kak ya. Nah iya toh. Anak soleh. Jarene Gus kudu matur nuwun. Matur suwun mensyukuri nikmat. Lila. Coba. Urnane padha lho Mas. padha Ora dase kabeh. wae Oh luntur sepat cekel luntur. Lah iya. kowe iki asline salah ngejlop man
aja piye to salahe apa? Aku ning arep diwirang-wirangke iki lho. Ya ora Mas gak apa-apa wis tuwek. Bapak Ibu, kula niku MC kondang. Ten putih-putih jake foto. Oh. Lah kene Kuwi cukup Mas nggo mimik kopi iki cukup. kopi 3.000 ya ni. Kopine sing cilik. Ya Allah ya. Ya, ya. Aja sesek Rit. Ya Allah 20.000. Ya mundak sithik. Ya Allah paringi 100. Ya Allah paringi 100. Ya Allah paringi 2.000. Wis ganti MC wae. Piye Mas nyerah? Ya ora mungkin nang kono boloku nak nyawer aku ya ora mungkin ya pekewo. Mas, Pekewo, boloku kok ya. Piye aku mbal apa saiki? Dadi nek iki dina iki semek kaya ngapa bengi iki ajimu ya 2.000 kuwi. Coba ben beda, ben lucu Ya. ngene iki sih. Ih, ada serigala. Ih, takut banget. Ah, aku jadi takut. Ya Allah ganteng banget. Jadi takut. Jadi takut. aku ya anggap dhewe. Aduh Malaya, Are mundasmu. aduh Malaya. Lebokne. Cekok sik. Aki yakin. Hatinya suram bagus, suruh pengen katamu. Seliramu. Aku kuning mangsa, aku kali nyawang bagus. Umpon aku. Pak Deros, Pak Haji Isman. Masukin Mas. Nyanyi. Samarku nak kolu. Rumangsane dagelan apa piye, Bu? Saman guyu kabeh iki rumangsane. Nanggap dhewe nek digawe. Orang guyu yang terharu lho. Arek wong tuwa apik men kena nggo seret-seretan kucing ngono maksudnya. Kok aku wis suwe-suwe nang kene iki isin aku. Tanggal 15 batal Mas aku rasane kene neh. Oh, aduh. Gayane. 15 November. Wis lewat ya. Bayar kalau Mas. butuh rumangsamu. Wong jope tanggal 32 kok 15 piye to? 32 ki ngendi negarane 32 iki. Siji suro aku. Ya wis. Hah? Ayo nyanyi sayangku. Ula sawa gedhe dawa. Nek tekan ula to kowe iki, ulamu Iya. kuwi. Oh, iya, iya. Wong ki pring kuning to tekan Oh, ula. iya, iya, Aduh iya. Mas. Aku sing luput. Kleru bolongan entut wong wadon banjur maut. Lagu selanjutnya Nggih, niki sampun nggih. ganti lagu ya Pak ya. Nggih, lagune sampun, Pak. Kurang 50 iki kurang piro. Dadi wong ki aja perhitungan ya Mas, pira-pira kudu mbok tampa. Ben patut lho nih Mas, sampean iku tiyang Pun Erik. dititipne Erik kok. itu kok karo Erik ya bablas, cah kaya nititipi duit. Erik aja meneh duit, mie ayame bablas kok. Iki wis ya Mas. Wis sekarang ora karepmu aku males sama lu. Aja emosi ngono kemet-ket mau kok ngegas ae lho. Mas, Eh, kurang. iya. Rasane loro dadaku. Bagus kuwin bunga. Ora Cukun dadi bagus. Bila aku bisa nyanding kene bisa tak gowo ora bisa
Rasang gatene pekateku. Mbah Bugel mau kan ekspresine ngene. Iya, Iki mereke ihing ketok ya. Oh iya. Saiki ora zaman ihing oh iya. Sony. Oh iya Sony. Monggo Bu, nggih. Nggih, San Wekdal. Sehat selalu Bu Haji. Gek entang to. Ya cedak tansah. Sing mbok mulatne apa? Mulat. Asita asih Saka pindho mimi lan mintuno ayune mas barang hana tepi wajib sito asih kesenian Aku nganti arep apa berlindung iki? ning sapa iki ya Allah nganti minggring-minggring ngene iki wis Mas. iki bawane serampung. Sampun, C, matur Nedak suwun. kebek kono. Setya tuhu. Mah aku sisane siyu kangkang mah. Yo Kakang mbahmu disko kuwi. Siyu kangkang. Bagus e kaya panjang swara bangun kaya ngene kok. Iya, Yuyung iya, iya, kangkang kuwi lho. Iya disawang sangka sedotan sing anu ya. Niki pun nggih Pak. Sedet. Lho, Mah, kok ning endi Mah? Mama. Ada- Panganane suwek Susu e kok mama. Ayo nak diangkatne nak gayu. Niki pun to. Sedet pun sampun. Nggih. Lagu selanjutnya Urung, lagune dereng. Sik lagu sik. 100. Nembe bawa lho, Pak. Celuk napa mriki? Monggo. Oh alah, Nggih. komplit to iki. Oh alah Mas Waris ya. Aku kang setya satu. Galo. Monggo Eyang Sugiman. Nggih. Kemudian nggih ajan nggih. Monggo Pak De. Dek kepyo, Dalam. diwalik. Piye? Kowe sing gandrung karo aku sing nembang. Iya. Kowe sing lip sync. Lipsing. Ayo ngono semangat. Mbahmu kuwi. Kowe sing gandrung karo Vita, Nah. aku sing nembang. Nah gitu loh. Heeh. Kita kan Sing mesra lho Fit ya. sehati sekata Aku sing ya. melampah tebel lho ya. Ya melamat tepi apalagi guru. Sing disyuting iki Mas, aja aku. Iya. Aku tuh Pak Waris ya. Melampah. Oh alah Lali ini tau. modar ki aku. Apik wajar luar biasa. Suarane sokong tenan. Kong kakong bogel maksudnya ya. Sip tenan. Nggih, wajar. Jos. Apa ya, Nduk ya? Heeh, Iki jos. jenenge Pak Becar udane miring. Ah, sakep artine? Pasangan loro kaya wong miring kabeh. Oh iya. Padahal kono dhewe sing miring. Niki saiki alhamdulillah Bu, saniki pun mertobat.
Sahadate nggih pun apal ya Lek ya. Apal. Iya, Asyhadu alla ilaha illallah Muhammad Rasulullah gitu. Niki pun pas. Nak wingi mboten Bu kepanggih kula niku sadu alla ilaha illallah, sadu anna Muhammad Rasulullah. Ora apa-apa sing penting ikhlas lho aja ngono sih. Es terus. Kowe karo pitakono lho. Ora jenmu statusmu wingi gel bogel sing semangat bel. Oke, siap. Oke. Mobil dengan para polisi. Angger bar dijajak ning tak sayang, Mas, tak jaga, Mas. Jajal bar mulai tanggapan ora dijajake motor kowe. Tekong ndil terus ya. Mohon perhatian Bapak Ibu yang memiliki mobil dengan nomor polisi 2110. 2110 mohon digeser karena ada kendaraan ayam yang mau masuk. Oke, dua angkanya? 2110. Dua angkanya berarti 10. Oh, ngene jenengan, Pak. Nggih pun, kuncine putih, Pak. Kula dole, Pak. Awas Pak, hati-hati Pak. Plus BPKB ini sekalian, Pak. Sekolahnya sisan. Ayo, ayo, Dek. Aduh Dek, aku sing luput, kleru bolongan entut, wong wadon kok bacur ngrengut. Sosor bebek, sosor mari, salamu dewek, kokean lali, aduh lagi-lagi. Kowe engko nak Pantese lari sih kok eram ya Lek Mas. bogel. Apian eram. Lek. Oh aku budek, Lek, gak krungu aku. Ngene. Oh, ngene. Krungu. Kowe engko nek teko omah kesurupan almarhum Mbah Mantos aja nyalahne aku lho ya. Lah lagune kok acak-acak ora genah wajan. Iki sing acak-acak iki, sing mari iki. Oh, sing marai iki. Heeh. Oh, lah. Epane nyanyi, aduh Dek, aku sing luput, kleru bolongan entut, wong lanang kok bacur semrawut. Sosor bebek disosor meri, salahku dewek, kokean lali, sesuk lagi-lagi. Iki lho penciptane iki lho. Ya, layakno to layak. Iki kabeh sing nemu resiko kudu sampean. Heeh. Sing nemu iki. Iki terbukti apa ngono? Apa ngono? iki wis anu, nek Asam urat. mari kok. ngobrol. Urung. Obate lho sampe Bersurhat kae. Bersurhat karo aku kuwi mang. Lho bate sampe kae. Obatnya iki. Bener. Awake dhewe minum obat iki. Ning puskesmas BPJS. Iya. Oh, Bayar. aku BPJS ta. Ayo, terus nduk. Mlampah. Ya lho. Mugi. Ela elo. Berkaing Yen basa ngono. Kunjuk atur dumateng sedaya para Bapak Ibu kang satu kinurmatan. Ngaturaken wilujeng sonten sugeng rawuh sugeng langgang kanthi sekeca. Sinambi ngaras campur sari Semar mulya. Alumantar Hayu Vita Bukelawati. Setya tuhu atur kagemas waris saking Pekalongan.
Nyawer. Aku wis nyawer. Tambahi locang. Waduh. Cangkemmu. Astagfirullah. Kowe kok tukone mie ayam. Barbar. Iya. Aku nek karo kowe apa-apa tak Ya keke. Allah, aku lo ditubruki wae ning kene Gusti Allah. Lho kene guru senam balet genah pinter no ya. Aku gak ngono kuwi, caraku nyawer ora kok saler. Alah. Loh, Alhamdulillah Mas, sembah ampun, Bu ngoten. nggih. Sabar. berkahi. Nggih. Nggih kula sing salah, kula sing luput, ampun mundur riyin to lan jenengane ku Kecewa, Mas. Nggih, padha-padha tapi saya anu. Boten. Nano. Yuk, dihabis kene sik, Nduk, ya. Nano. Mogianto. Yo, sik. Jos Mas Haris. Andi. Lang-langing driya mangu-mangu. Nem. Mangungkung kanduan remang lerleno tanpa kanen om suling bambu tolet. Monggo Mas Kepio. Pak. Ayo Mas Kendus. Aja lali lho Pak. Aku salam ya.
Pak, selamat datang buat Bunda. Yo. Spesial ke Pak Rustanto. Pak Haji Saiman. Iya. Wonogiri bergoyang. Nek pundi Mas? Ini. Ini Pak Haji Saiman. Beliau Pak Rustanto. Sik. Demi unger. Yang lewat aku kelingan tubuh kae biyen tak leret Ya Allah. ning cagak kepak tulisan warna abang londo selaka Bayang Pak De. Bubuk kae nyimpen pati wiwit biyen tumeka saiki Pak Haji Wakiman bubuk kae kebak crita wayawangi nganti kakak trino Pak De. Pak Rus. Pak Ros. Hae napa mboten niki? Hae. Lah nek cara kula Pak Rus Piye? lho malah jagoan karo Haji Saiman. Lah iya kandhane mengalihkan perhatian Lah terus iya. ke Pak Ros. Mama cantik kuwi lho. Bunda. Ayo goyang mriki. Yo catetan, Dik. Catatan sajroning ati. Katan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa margalere ning gubuk asmara. Lho Pak Denos. Sukoharjo bergoyang bersama dengan Semar Mulyo. Oke, Pak Haji Sukiman. Ayo bali. Sik. Yang lewat aku kelingan bubuk kae biyen kan leret Lho Pak De. ning cagak kebak tulisan warna abang tondo asik lega Jangan gubuk asmara. Biyen kae tak go Vita. Dalem.
Matur sembah nuwun nggih, Pak. Pak Ros, jenengan mboten gadah cita-cita nyedak penyanyi ngoten lho. Ora. Nyedaki penyanyi mboten gadah cita-cita. Pitai Wis ngono tok. Mas. ternoda kamu Pit. Kandhane kae. Ya, terus ke cadetan. Catetan sakjroning
lho awake dhewe genah kalah iki. Alah alah, wis kowe iki ora karo aku di pasaran ning kene. Tak elek apa sliramu sing Terima kasih. Jonggrang kene wong ayu. Jonggrang kopi. Guyon lho Mas, mau guyon. Awake dhewe mau guyon tok karo tanggane soalé. Nek perkara kurang ora masalah. iki jonggrange sida ora cilik karo bugel. kancane karo tanggane wajan. Ngono ki masalah Wong apa-apa lho. 50 engkas. Wong bocah hobine rasan-rasan. Aku ndengi aku mbok ajari kon ngemis ya. Gak aku. Aku sindene lali. Iki sida ora toprane. Sida. Iki nak ngapusi ditanono kowe. Mas Ramlan ki lho sing ndawuhi. Kate ngapusi. Oh, kowe lho ya tanggung jawab lho ya. Iya lah 50.000 kok dadakan cerewet. Jonggrang Mas, ku jonggrang lho. Jonggrang. Bandung Bondowoso adus urung ki mau. Wis. Oh ya wis. Ya rek. Masamu aku ki sengkuni. Sengkuni kan bae kowe. Rungokno wong ayu jonggrang. Kakang Bandung Bondowoso tumeka eneng kene hamo. Ngarep tresnane sira wong ayu. Apa gelem siramu wong ayu bakal son pundhut garwa jonggrang. Semua atur. Bandung Bondowoso. Piye jonggrang? Aku gelem mbok pek bojo. Ning kowe dudu syarat. Njaluk syarat sarana apa wae. Waton aja njaluk tumure lintang lan rembulan bakal tak pinangkani jonggrang. Njaluk syarat apa kowe wong ayu? Jonggrang, aku gemes karo jonggrang. Buat jonggrangnya kene dong. Bodoh amat. Aku hawane pengen molo kono wae, Mbak. Ani ora. Njaluk syarat sarana apa kowe jonggrang? Sik nyanyi. Asam Sendane asam urat. Mane. Nggo nyoro pendilis. Njaluk syarat sarana apa kowe jonggrang? Aku njaluk candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Sandi cacah 1000 sewengi kudu dadi. Sekop. Sanggup ora kowe Bandung Bondowoso? Nalendra ya. Siramu ora ngerti sapa sejatine Bandung Bondowoso ya? Jonggrang pekok. Aja meneh candi 1000. 20.000 candi bakal tak sembadani. Waspadakno jonggrang. Waspadakno apa sing bakal tumeka. Niat ingsun namata kaji. Mas. Ajiku aji Bandung Bondowoso. Jaluk sprint. Kol kuthuk kadal kesit dimarmati kub. Sindene jaluk sprint. Kol kuthuk kadal kesit dimarmati kuburan sepi. Rena duta Janaka kloktane karo santangane. Teka sangka kesane ngalah waspadakno jonggrang apa sing tumeka. Candi 1000 wis siap sumadya jonggrang. Saji seswa sindene jaluk sprint. Jonggrang Iya. waspadak. Panitia sindene ra enek apa-apane iki lho. Wedang-wedang ra enek panganan belas iki sing domah dhewe udel men iki. Saiki hitung jonggrang kae ana Candi Rizka, Candi Melani, Candi Vita, Sindek menang se. Iya. Candi Eva. Siji meneh sengaja Piye Bandung? siji meneh ana candi sing jemburis. Candi Jembu. Tak sengaja gawe candi sing ana jemburise ya. Mas, aku sinden lho. Oh ya sinden. Ora katut ya.
Ora. Bondowoso. Iya. Ben asem urate. Coba hitungan jonggrang ana pira candine? Tak telitine sik ya Bandung. Jaladang ngomong apa? Kowe ngapusi aku Bandung. Lho kok ngapusi? Cacahe ora enek 1000. 1 2 3 4 oh iya kurang 1 cuma. Kurang 1 ya jonggrang? Kurang 1. Kurang 1 cacahe candi ya awakmu kuwi candine jonggrang. Candi meneng. Candi meneng. Candi meneng, candi meneng. Iki dadi Bandung karemu, Bondowoso karemu, Ya. arep dadi jonggrang karemu. Kae panganan kowe. Tak dudohi saiki. Tak dudohi candi web. Yakin sumpah. Gak pengen roh, gak pengen roh. Ini anak candi. Boyak eman-eman ini. Tak dudohi candi. Gak pengen roh aku Epa. Epa iki candine iki meneng wae nak coba deloken. Aku memang Candi tenan apa udu? Nak aku kan boyak candi karemu ora karemu. aku njaga wuduku masalahe. Sindene harus seprit, Mas. Iki judulnya ra Bandung Bondowoso. Nyinden aku kan mangan. Nah, iya. Lagu selanjutnya langsung kita panggil ngono ya, ganti selak bubar selak subuh. Ibu-ibu tadi loh wis. Yang dari Sukoharjo keprake saya toh apik wis Oke, ayo. pak. Tepuk tangan luar biasa. Makasih, Makasih. Oke. Nah semuanya. Asik, kerasi dadi patung. Lagunya apa mau? Yang di Sukoharjo? Wes ya. Yo. Ayo cantik hayangke Semar Mulya. Yang dari Sukoharjo tindak mriki. Campur sarine Masis Bernatore. Bukel sini. Sindene keleleman. Aing siap. Astagfirullah. Yuk. Ana teh. Anjing kepyuk. Tenone yo jonggrang yo. Pas Marlan Oke sebutnya sih, Mas. jadi lari yang. Sinden menang. Ayo. Sindene jaluk seprit. Sindene jaluk seprit. Dang ditukok.
penak nyinden Pak Ramlan. Lah jelas, Kena bayarannya komplek. gede ya kan. Tenan. Sinden jaluk apa diturut ya. Tenak, ya Rik, terus Rik. Dan seperti TKI, jaluk panganan TKI. Mutar we Bondowoso. Nyi sinden Surabadok niki. Nggih. Yo ben. Surabadok. Cengkok ya apik, cengkok sambar gelap. Ya iya. Ya. Ora masalah bodo amat. Ini berasal dari gua mayit. Mayat. Maksudnya pendekar. Aja nesu maksudnya pendekar. Pendekar ngono, pendekar. Heeh. Tebeng wajan. Apik ya, kaya cah ucul. Pak, penak nyinden. Nganggo sekop rip apike. Takere bak. Kowe cah cilik ning wetenge gubet, ngerti ora? Ususe pun ususe pun dol niku, Bu. Es terus. Es dase wi ayo aku anu kok. Delok. Gentike lho, Lik. Ora aku bagus kok. Oh ya Bondowoso, Ding. Iya. Ya umume menungso kan biasanya wetenge nang ngarep lho wetenge gubet, Bu, teko ngeger. Rama. Jaluk madang lawah apa? Ayo tonda ndak serpek lah. Ngopi neh iki. Sprit lho. Cilikan men iki sprit. Kopi ini gua. Sprit. Gua. Ya bagi satu. Aku nek karo penyanyi Yoga iki gemati. Carane golek duit ngene iki lho, piye iki. Iya, ning sampean ngene ya golek duit. Ning sampean ngene anu Mbak Bugel. Nek nyinden kuwi ya untune iki sing intil-intil cuboh iki lho, dicopot sik. Bosok nggo guyu iso intil-intil. Sing lho sing ogak. Sing nah, astagfirullah ya Allah. Nyanyi ayo nyanyi Mas. Nyanyi. Lah ora glegeken lho Mas seprit sak botol, banyu sak aqua. Panganan pirang-pirang. Untuk selanjutnya kita panggil monggo. Kowe kok viral Rik. Darani anakku kowe kok. Lagu selanjutnya Rama. Nduk Vita, ayo. Jumeneng. Sindene njaluk rokok. Lagu saking Sukarjo. Oh ya lali ki sindene kene Ding. Nggih. Penak nyinden sumpah. Jaluk panganan kae seprit kae. Lek sing Sukarjo lagune apa, Lek? Astagfirullahaladzim, rungkat. Lah aku nang nyawang wajahmu langsung blank lho aku. Wajah kowe bulan purnama ning ketutup. Pokoke dina iki bodo amat. Iya. Sindene njaluk rokok. Dek suwe men panitia iki. Nggih. Astagfirullahaladzim. Iki rasane sampe cuma yo. Terima kasih buat pemirsa streaming semuanya. I love you. Demi unger. Diparani oyo apalagi ajarene wong wis kekono ya lunga abot dianteni ngoyo esek-esek ajarene wong wis kekono esek-esek ayo paket yo
Clear. Asik. Asik yo. Margono tim ST yo. Oke, dikira gak apal aku nih lagu iki. Iki lagu senengane Ibu ya. Kenapa ora ditokne Dik mau-maune? Ya Bu ya. Ora pengalaman kok. Semangat. Iya lah haho mbahmu kuwi. Bareng sampun pepanggihan. Nyatane njur luluh atine mana di mana anak kambing sayang nanti wekah perpisahan. Kecik-kecik Mas Landan. Cari kecik-kecik. Njur tambah tresnane. Cara seragen ki nek bar iki kecik-kecik. Oh ya wis, monggo. Lah engko sanu kowe engko nak tutup rong lega sik nyanyi kecik-kecik. Nyanyi ah. Ndang. Oke, dengan berakhirnya lagu kecik-kecik. Dengan berakhirnya lagu Trisingan, baik sudah bersama kita bersama tamu saya Semar Mulyo dan kepada panjenengan Bapak Sumarlan beserta Ibu, apabila dalam penyampaian kita dari awal sampai akhir kurang berkenan atas nama dari Semar Mulyo dan semua kerabat kerja dari Semar Mulyo, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan juga terima kasih buat pemirsa live streaming yang ada di Indonesia, yang ada di luar negeri. Terima kasih atas support-supportnya kepada Semar Mulyo dan kita semuanya. I love you, sehat selalu buat Anda semuanya. Akhir kalam dan saya sekian. Bila taufiq hidayah, wa itu wa inayah. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.